nalikane urip ana ing alam donya. Yen pancen tumindake becik, yen pancen tumindake becik nglakoni kewajibaning pangeran, ngedoi apa sing dadi larangane, iki mengko bakal cadangane ya kaswargan sejati. Ewadene yen uripe ning alam donya iki mung ngoyak butuhe hawa, nyingkur marang pitutur kang sarta ora gelem nindake perintahing pangeran, mengko cadangane ora ana liya ya mung kejaba neraka jahanam. Kuwi sing diarani dening mati madya. Ewadene senggana, ewadene sing pungkasan diarani pati utama. Apa to maknane pati utama? Pati utama kuwi tegese pati kang dijalari bebela bebener, bebela kautaman. Contone para kusuma bangsa ingkang netepi kewajibane wekasan mati ana ing rananggana utawa peperangan, kuwi ganjarane bakale munggah ana ing swarga tundha sanga. Lah saiki Anoman kari milih, saiki Senggana kari milih. Anoman utawa Senggana kira-kira kepengin mati nesta, mati madya, apa mati secara mati utama? Kula kepengin mati utama, Kyai.